Pom. Apa tuh, Dot? Apa gue? Bocor. Iya ono. Kok iki to bocore? Iki lho. Anu murung kok sih seti to. Ye, kendel. Ye. Jangan-jangan bos Pomi. Bos Pomi semati. Di, ini kok bos Pomi apa? Ku ini. Ini cerutu. Reket. Kuwi anu Google versi katok. Apa? Sing teh. Dah, kok tempet barang. Telo ngendi jare mek kur 1000 lho, Wak, sekilo. Masuk lho iki. Heh? Tuku-tuku. 1000 kuran masuk lho. Awake dhewe nuku 1100 sewan iki. Sing penting saiki gayo sik produk e, masalah pemasaran nek urungan ning produk e aku ora wani. Wong dadak tes. Gek kuwi urung ngapal carane gawe bahan diul sing mending piye. Diulke ning 3 rasa lho. Sik jatuh-jatuh sik. Sing banter iki kan tiwul. Buangane. Iki aja toh daerah kene sing gawe jajal. Iya makane. Iya pasarne jajal sih umpama lek anu. Lek pasar kene lek nyang Tiul kurang rugi di tenaga. Iya jajal kene sik aja langsung di sini wong mlaku alon-alon. Iya wong mlaku ke lek sing wis tau uruh dalan karo urung panggah beda lek jenis babat kit nol bener-bener wong tau uruh ya kit kene. Tapi lek wis ngertine apa? Lawe dhewe lawe dhewe iso jangkah nyapa kok dadak ngembrangkang ngono lho. Nek kuwi jelas Pak potensi nilai tepung. Cuma memang yo menang awake dhewe kalah. Lek kapasitas cilik tere kalah ning tenaga. Kuwi di sedina kuwi lek produksimu kuwi sik di bawah 2 kental kuwi sik kalah ning tenaga ning biaya tenaga lho. Jadi
tergantung. Demen kuat nimbak randut, kaya kuwi mang ora? Nek ana suarane sing celup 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 ya sih. Sing demen lho. Ora suara kuat lek ora diselengere. Tibake tuku ndase tok kuwi eneng yo. Sing kok cekel niku. Eneng lek nek di anu. Apa iki plunyer apa? Kepala bos pom. Kepala iki tunggal ngono nyawara kenek lho. Tembakane ra akeh nang samping. Kene irit. Kok irit? Malah apik iki lho ngabute uga. Nyebar ngabute. Gelek ya dadi sitok ya ngkor kaya kuwi lho. Kurang apik ya mesti pikir. Enggak kae, diwatak. Iya saja lagi dengan ken kampen anu sih ken melepok pengakal anu sih iya ra lucu bayangkan yo. Wih, metu. Kok orang ngabut? Iya, ngabut banget. Sik ora fokus. Oke. Okay.